Witing apa jawata ing ngarsa padha salugune wong wanita dasar nyata kula sampun jajak praja ing Ayodya Surakarta. Nadyan akeh wong ayu dasar priyayi nanging datang meraki. Aduh Gusti rewangi pati geni pitung dina pitung wengi. Witing klapa jawata ing ngarsa padha salugune wong wanita dasar nyata kula sampun jajak praja ing Ayodya Surakarta. Nadyan akeh wong ayu dasar priyayi nanging datang merati. Aduh Gusti rewangi pati geni pitung